boleh orang bagus. Orang bagus itu pasti buduk barangnya. Iya. Sayang, setelah kau keluar dari pegunungan, Sun Gokong pun menyelamatkan dia. Punya orang bagus kangge sapa mama kanggo sapa sing lagu kanggo wong Karangampel wong Karangampel Karangampel wong Karangampel asik kanggo wong Karangampel ayo mangga-mangga meneh ah wong bagus eman-eman ning ayu wadon eman eman ing ayu wong Karangampel Sanjane
teman ning ayune. Padahal desa wong sik wong karangan pe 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 terus wong karangan pe wong karangan pe wong ayu wong karangan pe emang mame tiara disambung maning mame tiara nok marina mame tiara nok maria mame ya bener eman maning mame inu dati korban.